Jadi Dagelin lucu nih, Pak ya. Lucu. Pasangannya malah ngecul nih. Romang sama kaku bawa tak sawat karo iki. Niki mergo ta. Wong edan. Wong edan. Kowe iki aja melok-melok njaluk iki kok. Kenikir ning Pakistan. Lah, jomar. ANO ibu mus. Kakang Ansor Ade Fataya tahlilan saben malam Jumat mule tahlilan padha nggawa berkat. Rahmat goblok. Lho ora berkat e. Lah ki rahmat niku ngeteri berkat ngono lho. Tetu padha ate ya. Tahlilane saben malam Jumat oleh tahlilan padha gawa rahmat. Salatullah salamullah ala toha rasulillah rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyat berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah Indonesia makmur rakyat berkah.